Salam rahayu para pandherek ingkang tansah binerkahan dening Gusti. Pepanggihan malih kaliyan pawartos kabingahan lumantar Dilah Kasukman. Dilah Kasukman menika inggih renungan utawi limbangan paditenan ing basa Jawi ingkang dipun anggit dening para pandhita saking Gereja Injili ing tlatah Jawi utawi GITJ. Dilah Kasukman, Selasa Wage 12 Mei 2026. Irah-irahan Allah ingkang mitulungi saking Jabur 1 ayat kalih. Umpama awake dhewe bisa ngitung berkahe Allah sing ditampa saben dinane ngono, mesti saben tiyang saged ngaturaken syukur ing ngarsanipun Gusti kang murbeng gesang. Cara tanganipun tumrap kula lan panjenengan, pundi ingkang langkung kathah gunggunipun ing gesang kita, ngraosaken berkah lan nampi pitulungan, punapa kapitunan ingkang lajeng njarari kita ngraosaken panandhang. Yen to kita jujur, mesti badhe etang-etangan, luwih akeh ngrasakake berkah. Cara kapitadosan Kristen, berkah ingkang kita tampi menika asalipun saking Gusti Allah, lan panjenenganipun kuwaos ngagem sintena kemawon kangge ngesokaken berkahipun. Ngambali malih pratelanipun kitab Jabur 1 ingkang sampun saperangan kita waos, pranyata juru Mazmur ngakeni ingkang mitulungi namung Sang Yehuwa. Kasetyanipun Allah anggenipun mitulungi ngantos kaupamekaken Allah ora nate ngantuk lan ora sare. Jabur 1 ayat 1. Inggih anggening Allah ngreksa lan njagi tanpa wonten mandhegipun. Juru Mazmur kados mbandhingaken Gusti Allah kaliyan Dewa Baal. Ing jamanipun Raja Akab, umat sami nyembah Baal dados sesembahanipun. Nalika Elia ing Redi Karmel lelawanan klayan Baal, Allah sesembahanipun. Jebulipun Baal boten saged punapa-punapa. Babar pisan boten tumindak mbelani para ingkang sami nyembah. Setunggal Para Raja 18 ayat 17. Kabandhingaken kaliyan Baal ingkang boten ndayani punapa-punapa, mila temen-temen Allah Sang Yehuwa kagungan kuwasa ingkang nyata. Panguwasanipun Allah inggih punika tumindak paring pitulungan. Allah ingkang nitahaken langit lan bumi mitulungi kanthi anggenipun ngayomi. Ayat gangsal. Anggenipun nganti ing sadéngah wekdal. Ing wanci siang lan dalu. Ayat 6. Allah ngreksa saking bilai krana tetiyang ingkang lawan lan saking tantangan alam. Ayat 7 lan 8. Dedasar sabda dinten sapunika kita kaajak yakin bilih Allah temen-temen migatosaken kita. Pinujiya Gusti Allah ingkang boten sare anggenipun ngreksa, ngrimati lan ngayomi ing gesang sabenarinipun. Amin. Kaanggit dening Bapak Pandhita Soeharto. Mekaten Dilah Kasukman dinten menika. Gusti berkahi.